ning Setungkara. Mbok bilih keluarga Agung iki mijil saking tlatah Tepus Wetan kepareng badhe ngersakaken kundur. Sumangga landhiripun Bapa Ratmaka Dala Ibu kepareng aturaken sugeng kundur mugi handika dumugi wonten wisma sowang-sowang tansah manggih rahayu. Pusaka laras minangka season ingkang kaping sepisan sampun paripurna. Menika season ingkang angka kalih margya para tamu dan pinulya ingkang media rek sedani sampun lamampah. Pramila pusaka laras kepareng badhe lumarap ingkang kaping kalih bersama Mbak Tati. Wah, foto laris kok iki. Umbong desa
Yo. Iki mergo kowe rawuh lho, Nok. Pripun ta? Mau iki esuk kesudian wae. Mergo kowe rawuh dadi panas kaya ngene. Lah niki mau memang tak dongani ben aja nganti udan nek aku ngorono ngono. Kowe iso ndonga. Iya, dongane. Dongane kira-kira kepiye? Kok iso dadi panas ngene, Nok? Dongane nggih gampil namung Piye? panas ki mau. Nyuwun panas. Panas bathuke apa? Panas bathuke wae. Iya. Terus ana sing salah siji kudu Apa? diunggahke ana gendeng. Apa kuwi? Sing diuncalke nang gendeng. Aku cocok ora patek ngerti kuwi, ora patek tegel aku. Mergo ki barang perdalaman. Ning niku napa nggih ibaratnya nek jenenge nek wong biyen ki ya percaya enggak percaya Iya. tapi kan nyoto nyatane tekan saiki ya Ijeh lumaku. Ijeh lumaku. Iya. Piye sehat lah awakmu, Nok? Alhamdulillah menika sehat, menika matur sembah nuwun kagem Ibu Turahayu. Iya. Menika karena Ibu menika kula saged sowan wonten Iya. mriki. Iki pancen mirunggan nalika Ibu Turahayu karo Pak Ratmoko ki arep kagungan kersa. Iki Mas piye iki supaya regeng ngundang Kotatin nang ngono. Oh berarti karena panjenengan. Bisa ditanya. Oh nggih matur sembah nuwun. Iya, mergo aku ki memelas karo kowe. Malah sugih kene kok Mbak aku memelas. memelas terus aku gelem. Iya iya. Arep iki kanggo pamuka, nek guyon karo mlaku. Oh sih. Iki iya, iki mergo penggemarmu ki selak kepengin mireng suaramu. Lagi Mbak Bila wonten pamundutan lagu menapa Bisa. menika? Iki Cakile nanti malah jalan-jalan wis rampung to, Kang? iki karang ya Sakile judek. iki dina iki rada ruwet nok mergo resepsi bareng karo nampa tamu dadine ruwet banget. Kurang tinata rapi ning ora apa-apa, iki dadi semu. Iya. Iki kan nyoto nggih tamune gilir gumanti ket Iya. mau ora kendhat babar Bisa. blas niku. Berarti- Coba iki Kenapa? tak nyuwun sing gampang-gampang sik. Ya, kok medun apa-apa monggo. Oh nggih. Sindro nggih. sama ya umpamane ya. Nulodo laku tama wah angel lek palaran rasa tumrape wong tanah Jawi Oh
badhe napa nak kira-kira senggal. Nggih. Menika kadung tresna nggih, Mas. Yes, monggo. Tak ndelok suarane Tatin kala-kala iki adep-adepan ngene iki. Urung tau ndelok ndekku wae. Pancen durung tahu kok ya. Maksudnya suarane lho. Ayo suarane iki aku urung tahu Urung weruh. tau ngajak kok lali apa piye? Iya, aku ki sok Kapan dijak meneh? ya aja tajak meneh iya. Aku ki jan sok kangen karo kowe iki. Kalingan lek gondo aku karo kowe iki. Lek gondo kuwi tidak ipel-ipel kae. Biyen aku rono karo Bambang kuwi do geguyon karo Swarki lek gondo. Lah niki putune. Lah iya ngerti apal. Apal. Nggih. Ayo, Nak. Ya, Apa? spesial buat temanten ning buat temantene nang endi? Iya, kayak salin. Kagem Mbak Aat Naisya Triayu dan Mas Ahmad Nasrodin. Mugi tansah napa jenenge niku? Atut runtut. Nggih. Ayem tentrem. Ayem tentrem ki enggal Diparingi momongan. diparingi momongan. Iya. Nggih, nganti ra iso omong aku. Pancen ngadepi piyayi akeh iki piyayi perbawan Bu, iki kok. Bu Setiani ini juga rawuh. Iya. Iya, iki sekarang kanca guru kok ya. Oh lah. Iya. Oh, Kanca guru. dadak minta foto bareng. Oh, Foto dulu, wes. Pokoke undang Tatin iki undang wong foto. Foto ket mau foto rentok apa-apa ya. Iya, posik ya. Mbak, mbok urunan mang-mang ibu ngono to, Mbak? Nang kene. Kok nyelkutis temen tak enak. Pak Joko pakai HP-ne Bu Widi. Oh, meneh. Lho ping pindho, lho ping 3 5.000 ping rak ya lumayan iki. Lumayan kena dituku rese. Lah ngenteni adan. Pejamu kok tintin teko keri. Gak nembang bisa tak andan.